saya fatwakan di sini. Sing jenenge itu kudu wedus kibas umurnya setahun, nak sapi rong tahun. Ono sing utawa ditandai tanggal gigi ini itu benar itu utria. Tapi sebetulnya kalau tanggal 10 itu kesunatan nyembelih apa saja asal halal, asal gak tikus. Sehingga Ibnu Abbas itu tiap tanggal 10 nyembelih pitik, dia pitik tenan, dik dik Supaya menghilangkan toma, mergo yaumu aklin wasyurbin, hari makan-makan. lawong Jawa itu salah kaprah. Berhubung ora kelar wedus gak nyembleh blas. Akhire toma. Nara kebahagiaan ngungkit-ngungkit paniti. Panitia. Aku keliru. kliru. Utowo tuku daging. Minimal keluarga itu ndak toma. Nggih, minimal keluarga itu ndak apa? Ndak toma. Diku dura. Mulane cara feke iku malah yudra kukuluh, layut raku kuluh, la utowo al-maysur layskutubil maysur. Nak ra iso ideal aja blas. bias iku Islam dadi kena reso kurban wedhus surga itu tuku daging sak kilo